Jimat punya cerita dengan judul Soteng ing Gunung Pekat, ditulis Laras Gupitasari. Pagebluk Korona ndadekake Ibu Diono kelangan pametu utawa penghasilan. Bisnis foto lan syutinge mandek. Ora ana wong duwe gawe sing dirameake. Yen ana sing nekat ya mung siji loro. Dokumentasine trimo difoto lan direkam dhewe nganggo HP. Kuwi wae yen nganti kadenangan aparat Satgas Covid enggal diobrak lan didenda. Kamangka ing kahanan normal, pesenan foto lan syuting video marang Budiono Banyumili. Kepara ulan rejep job akeh banget, nganti sok nolak-nolak utawa dilier marang kanca liyane sing isih durung antuk garapan. Kawicaksanane pemerintah amprih kegiatan sekolah lan para karyawan kantoran mergawe ning omah wae, ndadekake urip krasa tambah ruwet. Ngampingi anak sing ora sekolah jebul malah bisa gawe stres. Kejaba bocah banjur seneng melincur uga dadi angel diatur. Witekno bocah umur-umuran kelas 4 SD isih durung dong ing samubarang. Akhire kapeksa wong tuane sing ngrampungake tugas daring saka sekolah. Woro-waraning pemerintah amprih samubarang kalir ditandangi ana omah kanggone Budiono padha wae karo pengangguran. Lakar usaha syuting biasane melaku yen ana tanggapan jaba. Yen neng omah tegese manji klantung ngonggar nganggur lontang lantung. Kejaba yen kudu editing gambar. Ning sing diedit ya apa? Wong garapane ora ana. Siji meneh sing gawe judheke Budiono. Kelangenan ngopi lan marung ing sikile Gunung Pekat wis ora bisa keturutan. Disarwe sing wadon mergo kuwatir ketularan virus corona sing nembe nderbolo ing saindenging donya. Kaya wingi kae, sire ngono Budiono kepingin ngopi lan sarapan sego gunung. Karo golek bawa seger amprih ora depresi ning jero omah terus. Nanging lagi nuntun sepeda motore wis disendu dening sing wadon. Arep menyang ngendi, Mas? Takone Anita Dwi Arianti bojone. Ngopi sedelok, Dik, cedak ning kidul kono lho. Ning warung Gunung Pegat. Apa gak eling iki usum virus? Aturane pemerintah iku nglarang metu keluyuran yen ra penting, Mas. Iki mung sedelok wae to, Dik. Lah iki ya wis siap masker kanggo jogo-jogo karep ben ora kena penularan virus. Wes to, Mas, ojo nekat. Daerah awake dhewe iki statusnya wis zona merah lho. Akeh pasien sing dirawat lan diisolasi, malah ana sing wis tinggal donya. Mulanya aja golek masalah, Mas. Disarwe sing wadon Budiono ora duwe alasan gumathok kanggo marung. Sepeda motor kapeksa diundurake meneh mlebu omah. Dijagang tengah, masker dicopot banjur lungguh delek-delek ing ruang tamu. Pikirane buntu mikir kepriye bisane cekel gawe ing kahanan sarwa ora jelas kaya ngene iki. Nganti kapan pagebluk corona minggat? Yen nganti suwe banjur kepiye nutupi butuhan sing tambah gedhe? Malah saya ngenes atine Budiono bareng nyawang angka-angka ing kalender. Bundheran angka sak pirang-pirang disilang. Ateges pesenan foto lan syuting video di cancel. Dibatalake krana wabah Covid-19 sing saya ndadra.
kabeh keramian dilarang. Wong duwe gawe mantulan sak panunggalane kepeksa diundur. Dino dinaning Budiyono mung mangan turu karo mbuka Android, munggah status ing Facebook lan aweh jempol wola-wali, nganti mbuka notifikasi ing WhatsApp. Ono sing diwaca, ora sithik sing langsung didelet. Pepuntone buka-buka YouTube, klebu tilik videone sing diunggah. Wis-wis subscribere rada akeh, banjur mesam-mesem dhewe. Dumadakan HP-ne muni nganter. Disawang nomere ora kenal. Bareng ditompo ngakune jeneng Agus Iskandar, omahe Sumuragung. Pesen syuting lan foto kanggo dina Kamis ngarep. Mapan ing desa Gajah wewengkoning Gunung Pegat. Njaluk disuting beneri ijab lan resepsi mantenan wayah wengi. Budiyono sangga runggi. Suwe ora wangsulan. Apa bener wayah wabah corona ngene pawongan sing aku jeneng Agus Iskandar mau gelar resepsi ningkahan? Apa ora wedi yen dibubarake aparat? Gek-gek mung wong apus-apus. Ngono batine Budiyono. Pawongan ing telepon bola-bali ndesek. Kanggo nyakinake yen serius, dheweke menehi alamat lengkap nganti RT RW lan enggak enggoke dalan ancer-ancere panggonan uga dikandhakake. Papan pahargyane uga genah sak kulone warung Sega Gunung. Digelar digulung pikirane Budiyono. Antaraning saguh lan ora. Tundone dheweke nyagui itung-itung kanggo tombo liwung sak suwene nganggur. Ora lali kondoane Tadwiyarianti yen Kemis bengi dheweke oleh job syuting lan foto. Loh, sampeyan iki piye to, Mas? Saiki ngono kabeh wong padha singitan ning jero omah, ora entuk kumpul-kumpul. Iki kok malah arep resepsi nekake tamu. Tembunge sing wadon gumun. Acarane mung climen kok, Dik. Ora nekake tamu akeh, mung keluarga lan tangga teparo. Wiwahe ora diundang kabeh kok. Kandhane Budiyono ngenahake rembug. Kok nekat temenan? Apa wani nanggung akibate yen nganti ana apa-apa? Piye, Dik? Yen antuk budal aku tak telepon hakim kanggo ngancane kaya biasane sebab acarane bengi kate usum pageblug. Anita ora wangsulan. Nanging aweh sasmita yen ngidini nadyan atine gandoli. Melu sumelang yen nganti Budiyono nyandung rubedo. Witekno kahanan nembe kebak memolo. Antuk lampu ijo saka bojone Budiyono lega. Hakim kanca sing kulino diajak nyambut gawe ditelepon dikandani yen Kemis ngarep ana pesenan syuting video lan foto kanggo mantenan. Sing ditelepon kaget, setengah ora percaya. Apa bener wayah wong-wong padha susah mikir wabah isih ana sing wani nganakake acara mantenan. Nanging bareng dijlentrehake hakim akhire percaya. Hakim uga banjur seneng jalaran bakal oleh upah kanggo nempur beras. Kemis malam jemah. Bak doisak wong loro sida budal. Boncengan sepeda motor. Lakar papan panggonane ora pati adoh. Peralatan kamera syuting lan maneka kabel cukup dicangklong. Ora lali nganggo seragam ireng kanthi tulisan Budi Syuting werna kuning emas. Budal saka Babat ngener ngidul nyabrang rel sepur isih krasa ana gronjalan. Bareng tekan ngarep markas Yon Sipur.
Dalan aspalan kroso alus banget. Kanan kiring sepi mampring. Ora kepethuk kendaraan saka arah ngarep. Uga ora nyalip kendaraan liyane. Kamangka saben dinane dalan jurusan Babat Jombang kuwi asring macet saking padete lalu lintas. Batine Budiyono ngrasa aneh. Banjur digathukake karo kahanan mangsa pagebluk. Pantes yen kabeh padha sesingitan jero omah. Wedi karo sumebare wabah sing tansaya gegirisi. Ora ana sing wani metu yen ora banget wigati. Tekan ngarep kuburan Karang Kembang, wulu gitoke Budiyono lan Hakim ngadeg pating prinding. Suasana tansaya sepi. Hawa mundhak atis. Ora ana klendange wong. Ora ana kendaraan liya sing liwat. Dalan saya sepi. Mung grenging swara knalpot sepeda motor sing ditumpahi wong sak kloron mecah kesepen. Ngancik dalan deder kawasan Gunung Pegat kiwa tengen keprasan gunung. Ana dalan arah nengen Budiyono menggok. Sailingi 50 meter saka kono ana warung Sega Gunung. Langganane iku warung sego lodeh kang kawentar diarani Sega Gunung. Ora suwe lakune ngliwati warung Sega Gunung nanging wis tutup. Nener ngulon manyuk gapura kanthi tulisan Kawasan Bukit Cinta. Sisih kiwa ngregemeng jurang jeru galer dawa ngulon parane. Wong loro mung meneng batin kanthi panganganing dewi-dewi. Sawise mubeng-mubeng ing swalike gunung, lelorone sumurup cahya padhang ing kadoan. Ana omah mencil nanging katone dipeni. Suasana ning rame banget. Senajan sing teko rapati akeh saka tendolan janur sing rinengga. Katon yen sing duwe omah duwe gawe mantu. Isih watoro 50 meter Budiyono lan Hakim wis dipapak pawongan piniji nganggu biskap jangkep. Ora omong apa-apa, mung aweh sasmito kanti patrap mantuk lan bungkuk. Hambune sumebrel gondo wangi nyogrok irung. Ora mung siji nanging ana wong telu sing mapak. Budiyono lan Hakim nyangklong kamera terus mlaku nglunyur nuju terop. Kan ngarep terop disalami dening wong lanang wadon. Tanpa ngomong apa-apa mung mesem karo tangane nyasmitani enggal mlebu. Wong loro wiwit nata kamera. Nyawang kuat diulap mripate. Pating glebiar pating taluncar endah banget. Nyuting manten mataun-taun lagi iki ngerti gebyare kuadi kaya taman maero kaca ing pedalangan. Tamu podo lungguh najan ora pati akeh nanging aneh. Perahu panimeh memper kabeh putih pucet tanpa guyu. Soko panoto coro sing biwara aki sak durungi temu manten. Budiyono lagi ngerti yen manten lanang jenenge Agus Iskandar soko desa Sumuragung kecamatan Borno. Dene mantene putri sesilih Siti Priwati. Sing amengku gati asmo Sudarga lan Gondowati. MC utawa pangendali woro wimiti adicara. Hakim nginceng kamera nyedak papan ijab ing ngarep kuadi. Petugas saka kantor KWW Sumadyo akad nikahi nganggo basa Jawa. Budiyono manggul kamera nyuting saka sisih tengen, manten putri metu saka kamar busana. Rampung ijab temanten mlebu maneh menyang kamar mayang arum. Ganti busana kanggo adicara adat panggih lan sak piturute. Ngancik acara panggih manten putri mapaning jero terop, manten kakung saka jabatan terop kairing pangombyong. Panoto coro wiwit nyondro yoki banuasmoro.
suasana krasa sakral rinengga gending kebugiru. Budiyono nyobak ndudut android ing sak celana. Dilirik jebul wancine wis jam 2 para kesuk. Kamangka acara lagi diwiwiti. Gus dumugi wayaning mangsa kala, gemawaing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Kawuryanku menyal mawa prabawa kentar-kentar minangka dawita sumiratambah Kartejomaya. Tansaya cetha tambah caket saya ngalila. Lah punika candraning penganten kakung. Yen kadulu katon agung mrabu miwah hamrabawa. Agung ateges kebak ing kaindahan kang sanyata adiluhung. Mrabu pindha jejering narendra. Hamrabawa sinung kaprabawan adindah milangoni. Yen tantomo sembodo wiratama prawira jayeng palugon. Swaraning pranata cara nambah agung swasana pahargyan. Budiyono sing isih ngarahake kamera marang penganten kakung ngrasa ngungun. Mantene bagus deteke pideksa. Dheweke batin, apa ya manten kuwi sing winginane telepon butuh kamera syuting lan foto? Kawuryan penganten putri jenggar saking panti busana. Kakanti dening pangembaning penganten tumuju papan pinanji. Swaraning pradonga munyu angrangin kadhyasung puji ning penganten kekalih kang kaesti dadi kang sedya dadya. Panyandra terus keprungu nganti adicara panggih rampung. Balang gantal napak tigan sindur binayang gobobo timbang. Sakwise kalenggahaken ngadani adicara kacar kucur guna kaya dahar kembul unjuan tirta amerta nganti mapak pisan langsung teman. Swali ing kuwadi pranyata ana grup krawitan Megatruh Wirama kang ngiringi gending mugi rahayu. Katon penganggoning padha beskap warna putih blangkon abang getih. Penabuyan teng mung tangane sing kumlawe. Praupane pucet lan suntrut. Adicara ganti pengageman penganten. Dinudut saking palenggan tumuju panti Mayang Arum. Rinengga gending Subakastawa. Diselingi konsumsi piringan. Kabeh padha ngrahapi kanthi dokoh. Budiyono lan Hakim melu-melu mangan mergo wetenge wis luwe. Menu mangsane krasa nikmat banget. Lagi ki mangan ing pahagian nganten banget mirasa. Sinambi nyendok sego ing piring dheweke dicedhaki pawongan nganggo beskap jangkep. Mesine isih klebu keluarga sing duwe gawe. Ngulungake amplop soklat isi duit minangka opahe syuting lan foto. Ora dihitung Budiyono percaya awit amplop sing ditampani mau krasa antep lan kandel. Dagi dilebokake tas pinggang. Dadak acara durung rampung nanging wis disiget. Ana tatit utawa cleret ngambah bumi. Kabeh padha dikukuti. Budiyono lan Hakim magi-agi melu ngringkesi barangi. Dumadaan mripate wong sakloron ngantuk banget. Ora suwe makles keturon ing pinggir kuwadi. Tangi sakwise lamat-lamat keprungu swara adzan saka kaduan. Bareng lungguh krekal wong loro pandeng-pandengan. Kaget jalaran manggon ing jroning cungkup cedhake jurang. Wong loro cepet-cepet melayu nyandung-nyandung maisan nyedhai sepeda motor sing rada adoh. Karo krenggosan kami weden Budiyono ngegas sepeda motore.
ora peduli nadyan kerep keblowok juglangan dalan paving sing wis rusak. Hakim ora wani mulih. Pilih melu resik awak ing omahe Budiyono ngaso sedelo. Banjur gegancangan menyang warung sego gunung ing Gunung Pegat golek sarapan. Mesisan nyoro widhekake ing papan kuno sadurunge dhewe nemahe lelakon misteri ing cungkup kulon warung. Sadurunge budal ngelacak cerita nyolowadi mau tas pinggang dibuka amplop ditutut. Budiyono lan Hakim jumblak. Isine duit akeh banget nganti 10 yuto jumlah utawa gunggunge. Saka maneka critane wong-wong sing mlebu metu warung sego gunung, Budiyono lan Hakim lagi mudeng yen nembe ana kedadian salah sijine wong kepras watu ing gunung seminggu kepungkur mati kejugrukan lemah, katut kependem mlebu jurang tilas galian utawa kedukan. Korban tinggal dunyo mau arane Iskandar. Dheweke tukang ngepras watu gunung didadekake watu kumbung. Jejoko sing kudune ngleksanane ijab kabul dina Kemis malam Jemah wingi wurung awit disiki ngajal utawa mati. Budiyono lan Hakim pandeng-pandengan ngatuake cerita mau kelawan kedadian semengi sing dialami. Sawise duwiti sarapan segolo deh lan kopi ing cangkir, lelurune banjur mulih karo boncengan sepeda motor. Budiyono lan Hakim kober nyawang tilas jugrukan lemah padas sing ngubur anggone Iskandar. Lelurune ndedonga muga-muga Iskandar lepas parane saenggo arwahe ora gentayangan. Semene cerita saka aku. Salam Jimatres, salam satu misteri. Auuu.